Allah itu adalah nama dari Alladzi laisa kamitslihi syai'un. Allah itu adalah nama. Allah itu bukanlah yang mempunyai nama. Allah itu bukan yang dinamai. Allah itu adalah nama dari Alladzi laisa kamitslihi syai'un. Mergo dawuhipun innani anallah, sesungguhnya ingsun alladzi laisa kamitslihi syai'un, ana ya ingsun iku Allah, ya iku bernama Allah, namaku Allah, aku duwe jeneng, jenengku Allah. Mula ten Al-Qur'anul Karim dipun sebut kul huwallahu ahad. Cara tatanan ten gene para salikin sing ngambah dalem tarekah menuju hakikat. Para ulama salafus saleh menyebut alam yang ada di situ disebut alam ahadiyah. Ten gene Al-Qur'an dipun sebataken kul huwallahu ahad, yaiku ketika sang ingsun alladzi laisa kamitslihi syai'un sampun memproklamirkan dirinya dengan nama Allah. Padahal waktu ketika kuntu kanzan makhfiyan fa'aratu an u'rafa, yaiku ketika sang ingsun dengan iradah kodratnya ingin dikenal, mula panjenenganipun pertama kali memproklamirkan namanya dengan sebutan Allah. Mula dengan sebutan nama Allah menikolah panjenenganipun berharap supaya nantinya ada yang mengenal. Tapi nyuwun sewu, wonten ing alam kul huwallahu ahad, yaiku tenggene alam ahadiyah menika, Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un, yang memproklamirkan dirinya, yang mengenalkan dirinya dengan sebutan Allah. Niku wau dereng enten sing nyebut, nggih dereng enten sing kenal. Pramila Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un melakukan tajalliyah utawa ngasar malih manggen wonten ing Allahus Samad, yaiku tenggene alam wahdah. Sebutan Allah utawi nama dari Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un niki wau ternyata mboten cekap kangge tujuan awal inggih punika supados piyambakipun enten sing kenal, enten sing ngingat, sing dikir, sing nyebut. Mula panjenenganipun bertanazul melalui tajaliyah kaliyan dzatipun. Mula piyambakipun bertanazul menuju alam berikutnya, yaiku tenggene Allahus Samad, tenggene dunia. Tarekah menuju hakikat disebut alam wahdah. Wonten ing alam wahdah wonten ing ayat Allahus Samad menika namanipun Allah sampun tercantum. Namanipun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un sampun wonten, tapi dereng enten sing nyebat. Mula dari alam gumliwang-liwung kuntu kanzan makhfiyan tenggene la ilaha, kemudian Dia memproklamirkan dirinya dengan sebutan Allah, kemudian Dia menyebut dirinya sebagai ingsun illa ana kuntu kanzan makhfiyan, kemudian piyambakipun bertajalli dengan zatnya sendiri memproklamirkan dirinya dengan sebutan Allah kul huwallahu ahad. Mula saklajengipun piyambakipun bertajalli manggen wonten ing alam saklajengipun, yaiku piyambakipun
bertanazul malih wonten ing alam salajengipun yaiku alam wahdah, yaiku tenggene Allahus Somad. Ketika nama Allah sudah ada, mula nama Allah niki wau dereng saged mewakili enten sinenal dateng Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un. Mula salajengipun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un dengan kesucian zat-Nya Dia bertajalli piyambakipun ngejuwantah wonten ing alam salajengipun yaiku alam wahidiyah. Tenggene surat Ikhlas disebut lam yalid. Wonten ing alam wahidiyah menika sang Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un bertajalli dengan zat-Nya sendiri, memproklamirkan dirinya dengan sebutan Muhammad, yaiku Muhammadur Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasul. Dadi ten mriki niku wau pun enten sebutan Muhammad utawi Nur Muhammad. Nur Muhammad niki mangkelah sing dados cikal bakale sedaya pengijuwantahanipun tajalliyahipun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un, hingga menjadi beberapa bentuk, warna, suara, huruf dan lain sebagainya. Wonten ing lam yalid menikalah akhiripun mangkeh kula lan panjenengan badhe mirsani nama, bentuk musamma yang mempunyai nama dan lain sebagainya. Mula wonten ing alam wahidiyah wonten ing lam yalid menika Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un dereng saged dikenal, nggih boten wonten sing kenal. Akhiripun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un Dia bertajalli, Dia tanazul melalui alam salajengipun yaiku walam yulad, sing tenggene dunia torekoh hakikat disebut sebagai alam arwah, yaiku ruhullah. Mula ketika sang Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un mengijuwantah wonten ing alam arwah, ketika Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un bertajalli, ketika Dia ingsun alladzi laisa kamitslihi syai'un ngijuwantah menjadi sebutan ruh, maka ruh inilah yang nantinya akan menjadi sumber dari kehidupan yang akan ada, termasuk kehidupan sing tenggene awak kula lan panjenengan. Tenggene walam yulad utawi alam arwah menika sang Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un pun dereng saged dikenal, nggih dereng wonten sing kenal. Akhiripun tujuan pertama an u'rofa nggih dereng saged pramila Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un zat kang suci. Dengan zat-Nya sendiri akhirnya Dia bertajalli menuju alam berikutnya yang disebut sebagai alam amsal. Wonten ing surat Ikhlas disebut walam yakullahu, yaiku rupa alam amsal. Alam amsal menikalah alam cikal bakal utawa ghaibe alam kasar, yaiku wis ana ning durung maujud, wujud ning durung maujud. Mergane alam amsal menika tasih arupi bayangan. Mula kata-kata malaikat, kata-kata Adam, kata-kata surga neraka, kata-kata yaumul hisab lan sak panunggalane menikalah alam-alam ingkang wonten sebutan-sebutan kala wau, yaiku tenggene walam yakun lahu, yaiku alam amsal.
Semantun ugi wonten ing alam amsal menika sang Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un nggih dereng saged dipun kenal, dereng enten sing nyebut pramila sang Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un akhiripun ngijowantah bertajalli wonten ing alam saklajengipun yaiku wonten ing kufuan, wonten ing alam ajsan, alam raga, alam lahir. Saderengipun tajaliyahipun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un wujud menjadi raga terus dados menungso niku dipun awali wonten ing 4 unsur yaiku sing diarani alamul khalq, yaiku latifatul qalib, yaiku arupa 4 unsur api, angin, air, dan bumi. Saking perpaduan 4 unsur nikilah akhire wujud yaiku sing diarani benda mati, benda hidup, benda mati nggih enten watu, gunung lan sak panunggalane. Akhire saking watu gunung niku wau sang Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un dengan zatnya sendiri menumbuhkan. Ada makhluk hidup yang diawali dengan tumbuh-tumbuhan. Kemudian dari tumbuh-tumbuhan niku wau dereng sempurna mergo tumbuh-tumbuhan niku wau dereng saged nyebut nama Allah, dereng saged ndunungaken nama Allah wonten ing sangkan paraning dumadi. Akhiripun saking ketukulan tumbuh-tumbuhan niku wau sang Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un dengan zatnya mewujudkan bertajalli menjadi sesebutan hayawan. Dari hayawan niku akhiri dereng saged nyebut, dereng saged mengenal Allah. Akhiripun dari hayawan niku lah wujud raga menungso yaiku ketika sang Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un bertajalli yaiku tenggene rahimipun kaum Hawa, kaum ibu, yaiku ketika cikal bakal raga sing digawe adah sukma jiwa roh Muhammad nama Allah dan ananiyah ingsun alladzi laisa kamitslihi syai'un niku mau dipersiapkan tenggene alam rahim, tenggene alam swarga sing manggen tenggene rahimipun kaum Hawa. Mula saking perpaduan 4 unsur yaiku ketika nyuwun sewu nalikane tumbuh-tumbuhan dipun pangan dening raga menungso, hayawan dipun pangan dening menungso, akhiripun dadi sperma, akhire wujud dadi raga. Umur 4 bulan nikulah detik-detik perpaduan antarane alamul khalq dan alamul amr, antarane unsur bumi dan unsur langit kumpul manunggal dadi siji. Akhire tepat 4 bulan kumpulah antara unsur Tuhan dan unsur manusia, antara alamul ulia kumpul dengan alamul sufla. Monggo wujudlah menungso sing dereng lahir. Akhiripun nunggu 9 bulan lebih 10 hari. Akhiripun lahir wujud si jabang bayi arupa menungso. Mula sak sampunipun pengijauan tahan kebertajalipun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un menjadi wujud manusia. Mula berakhirlah pengijauan tahanipun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un. Sekarang Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un sudah ada yang menyebut yaiku sing jenengane menungso. Pengijauan tahanipun Dia alladzi laisa kamitslihi syai'un sudah paripurna. Sekarang Dia sudah bisa dilihat, Dia sudah bisa didengar, Dia sudah bisa diraba, dan Dia pun juga sudah bisa disebut. Dialah yang diberi titel khalifah sebagai menungso, yaiku diri kula lan panjenengan.